Langening kalang Yowana Gelaran dan Muncar Tindan lera kekonang Surem sorotetan padang
Wilujeng dalu, wilujeng rawuh. Saudarakan sugeng lenggah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wal dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Amma ba'd. Sinatan puji hasanti hangening cipta Gusti mugi kabegjan kawilujengan kabagas warasan tansah kajiwa kasarira panjenenganipun Bapa Sunari sakulwangsa sumrambahipun para tamu ingkang samya rawuh. Nderge kunjuk wonten ngarsanipun para pepundhen, para sesepuh bini sepuh haji sepuh ingkang sampun buntas kawruh pana ing pangwawasaha lebda ing pitutur ingkang kula bekteni. Kunjuk pangembat praja satriyane negari kang minangka sangsa agung. Para kalwadase kang berbudi bawaksana ingkang kula hormati. Minggahipun pangembat praja pangarsa desa Napis sasandanipun ingkang kula hormati. Para kiai, para alim ulama santriwan santriwati nggih rahinten dalu tansah supados kitab suci Wahyuning Ilahi kang minangka panutiraken ingkang kula tadhimi. Para rawuh para tamu kakung sumawana putri Baraya Agung trahingkang hambek berbudi dharma ingkang kula hormati saha para kadang taruna muda-mudi ingkang kula tresnani. Amit pasang kalimat apik tintebena ing iladuni dumawaing tawang tuang linepatna ing siku dendane kang kawasa. Ing mriki kawula jinejer wonten ngarsa panjenengan saperlu gembil kamardikan panjenengan ingkang lagya eca wawan sabda kalian kadang ciraket sekawit. Kawula awrat ngemban jejeban saking panjenenganipun Bapa Sunari Ibu Winarti nggih. Kawula pradapa kapitedan Sinaraya ingkang parkedah mangka pangandali wara ing pahargyan langen beksa Susila Permati kawadhangan ratri puniki. Targi saderipun pambiyawara ngaturaken rantaming hadicara ingkang sampun sinakit perkadang lawasa langkung rumiyin supaga nuwun. Targi cunduk kalian kuncaraning bangsa kang linambaran agunging Pancasila saha hangembani Eka Prastya Pancakarsa. Langkung rumiyin sumangga kalodheraken maneka puja miwah puji syukur. Kunjuk zat kang maha wikan nggih Gusti kang maha gesang ingkang budi kanthi lumintuning barokah hormat kang satema babardaya pangaribawa kacetha ratri kaliyan menika panjenengan sedaya. Dalasan kula tasih pinaringan kempal manunggal kanthi karajan tebih ing sambikala saengga saged ngawuningane gebyaring alam wewangunan samangke saged nolet edi endheng budaya tulus saged angrawuhi punapa kang dados lekas wekasipun panjenenganipun Bapa Sunari Ibu Narti nggih. Hamiwaha ingkang putra putri kang susulih Nimas Ayu Deniatun Hasanah Jinatu Krama pikantuk Nakmas Bagus Nurul Anwar putra Jalu Tanoyo saking panjenenganipun Bapa Sayyid Ibu Yatini kang mijil saking Laladan Bancer Kecamatan Ngerau Tataran Kalbejodgoro. Nggih kanthi rawuh panjenengan sedonga pangestu panjenengan ing pangajap ngenya hamengkugati purwa madhiwasana mugya kalis ing rubeda. So temanten sarimbet ingkang sampun kadhawuhaken saged mbangun keluarga ingkang ayem tentrem. Keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dunya hatta akhirah. Amin ya rabbal alamin. Tan kalibut sholawat salam semoga kunjuk piantun kang pinilih pianut kang dados lananging jagat
kang dados col obor pepeteng nggih pepeteng margi ingkang awon ngantos dumugi margi ingkang sae nggih panjenenganipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang budi kita sedaya tansah hantu syafaatipun ing benjang yaumil qiyamah amin amin ya rabbal alamin para pinilgah para rawuh sedaya ingkang kinurmatan Dargah inggih kawula sulih sarya saking panjenenganipun Bapak Sunar Ibu Winarti hangaturaken wilujeng rawuh ndherekaken sugeng lenggah sugeng hangedhapi pasugatan ingkang sampun kasamaptakaken dening kadang-kadang Kridha Dharma. Wonten panjenenganipun Bapak Sunar sakulawasa nampi rawuh panjenengan menika kirang aruh kirang pangrengkuh kirang gupuh kirang suguh saha kirang lungguh tertamtu kanah kekiranganipun mila ing mriki kawula sulih sarya saking panjenenganipun Bapak Sunan Sakuwasa nyuwun gunging samudra pangaksami. Saha panjenenganipun Bapak Sunan Sakuwasa matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kunjuk sanak kadang tangga tepale pamomitra ingkang sampun paring sumbangsih kang arwidana prabéya bau suku saha pangrigen. Ingkang samudaya dasar rancak paringyan ri kaliyan ratipun ngantos paripurna. Saha panjenengan sedaya kaliyan ratipun kasugata langen beksa susila permati paraga ingkang sampun timbalan nggih karawitan tresna laras kang wijil saking laladan Tambak Arjawajagara. Ugi kasengguyon dwi sorate kang sampun timbalan nggih ingkang sisih tengen menika Nimas Ayu Aryati kang wijil saking Asem ingkang sisih kiring menika Nimas Ayu Sri Wulandari kang wijil saking Ladan Kali Sumber Tambarjo Bojonegoro. Saha kawula piyambak sutrisna kang wijil saking Sumberjo Margamulya Bojonegoro. Samudayane mangke perkadang seniman seniwati lelados wonten ngarsa panjenengan kirang pas kirang trep kirang nuju prana. Kawula sulih sarira saking perkadang seniman seniwati nyuwun gunging samudra pangaksami. Rantaming hadicara kang sampun sinaged perkadang nasa nggih kang angka setunggal menika pambuka. Angka kalih langen ginjong parianop kalajengaken serapat. Angka 3 langen beksa prasaja kunjuk para rawuh. Angka sekawan panutuping langen beksa mangke hamba pilih para rawuh boten ngersakaken ibing tandha yekti pahargyan tayub paripurna. Bapak Ibu kang kinurmatan mekaten rantaming hadicara kang sampun sinaged perkadang ruwangsa ing mriki kawula godrah seniman seniwati ngaturaken wilujeng lenggah ngantos titi purnaning gati nun kawula nuwun.